kados rumangsan luput nganti camping peperangan Mojopahit lan Blambangan. Nggih, Man. Mula sawetara aku mrepekilan kowe. Sediaku aku pengen larah aja nganti kok bacotake. Mergo tumindak pakatimu ngembet lan ngawula sing ora ngerti kentang kimpuling perkara melu padha rekoso. Katimbang ing mengkoning Mojopahit lan Blambangan kedlarung-dlarung tuh perang kang luwih gedhe. Cukup mandeg semene aja nganti kok bacotake nggonmu bakal ngersake Juta Ratu. Aman Sinduro Kediri, Man. Napa kula lepas? Napa kula salah? Menawi kula dumugi wonten ing kraton Mojopahit nggih, Man. Nggih. Nalika semanten panjenengan boten pirsa nalika wonten ing kraton Mojopahit wonten rusa, wonten dahuru ingkang dipun tuwuhaken kebuman krewet Jeman nggih. Para senopati perang, para pinisepuh boten saged mapaki kordanipun kebuman krewet Jeman nggih. Sinuwun Prabu Romatunjung ngawontenaken sayembara saha sinten kemawon boten ketan kiring pacukiring balelongan loro saudya terus sawupan nggih sinten ingkang saged madhangaken pepeteng wonten ing kraton Mojopahit Man badhe dipun ganjar sepisan palenggan ingkang nomor kalih dipun jaupaken kalih Sri Subasiti nalika kowe tesih Joko Umbaran Keman nggih. Kula nglebeti sayembara ngoten Keman nggih. Sinten ingkang saged mejahi kebuman krewet ngantos tatu pura aran kranjang Keman nggih. Umbaran Kula satraning larikan kembungmu aku isih kelingan kabeh. Aku ora kalep ya. Nanging dok nalika semono kenganakake giri sayembara. Sinuwun Prabu Bramartunjung saiki wis urip kasedan jati kang pinter kawibawan negara Mojopahit. Putri dalem ora kersa nampa lan panglamarmu. Mula katimbang ing mengkone mundhak dadi ora becik, jagat ginilaramba. Golek wanodya saliyaning Juwita Ratu. Mengwaku saguh notok koringinang jambene mbok menawa ing mengkoning dikukuhi aku sing bakal saguh ngrebut kinaya dadi garwa Prameswari Sauger Aja putri dalem Sinuwun Prabu Bramartunjung Swargi ya ratu ana ing negara Mojopahit. Nuwun sewu Keman nggih. Jenengan minangka wakilipun tiyang sepuh kula. Ya. Kula badhe wangsul wonten ing Kabupaten Blambangan Keman nggih. Nanging kedah sinarengan kalih Subasiti putra dalem Brawijaya Bramartunjung wonten mah. Nek ngono kowe wis ora ngajeni lan aku Umbaran. Nek ngono kowe wis ora ngajeni lan aku. Boten Man, panjenengan menika tiyang sepuh kula Man. Menawi kula wangsul wonten ing Kabupaten Blambangan Man, kedah sesarengan kalih Sri Subasiti pinalur jagat kula menawi kula wangsul wonten ing Kabupaten Blambangan boten sinarengan kalih Sri Subasiti ngoten nggih Man nggih. Nek ngono pancen kowe lakna Deman Umbaran, mongko teka kowe ing papan kene aku kudu bisa nyowak peperangan Blambangan Mojopahit. Bayi ana ing Blambangan. Boten Man. Kula boten badhe wangsul menawi boten boyong Sri Subasiti ngoten nggih Man. Kowe ora gelem bali. Boten. Kowe ora gelem bali.
kados pundi? Kabupaten Tubing. Mriko. Ah, Monggo kula derek. kula jereke. Tata. Pangapunten ingkang ageng, Dalagarwa menika kuwun wonten mlebet wonten ing sanggar
prajurit Mojopahit arep atur naon? Menika leres. Cuk. Monggo Kang. Kados menapa ijo aning nawala menika Kang? Jajeng Mertaraga kapurnanmu Urpisma Jokombaran Yumina Cing kumawane nglamar Sang Dwita Ratu Kencana nuwaki peperangan Mojopahit Kasariyuda garwamu kinalungan Sekari Nonce minangka senopati ngendhake pakartining Urpisma Yumina Cing. Wonten dalem sapundi Kang. Menapa boten wonten nayaka praja ingkang majeng sak tengahing palagan? Menapa panjenengan ingkang kapiji Kang? Jajeng Mertaraga yen garwamu jumeneng ning pangarepanmu teges Ronggolawe garwamu. Nah yen Ronggolawe wis ngadeg ning palagan tegese Ronggolawe kagungane kawula Tuban lan Mojopahit. Mula Jajeng aja pisan-pisan sliramu menggak anggonku kepengin maju ning palagan. Wonten dalem sapundi Kang Mas. Jajeng Mertaraga Wonten ateges garwa menika nyandhek dening panjenengan badhe jumangka wonten ing sak tengahing palagan. Nanging Kang Mas, panjenengan menika nembe kemawon memeng semeti. Menika dereng jangkep sekawan dasa dinten. Menapa badhe jengkar panjenengan menika wonten tindak wonten ing palagan Kang? Jajeng Mertaraga sumpahing prajurit kuwi setya marang sesembahan. Sumpahing prajurit kuwi kuduane ngundurake musuh. Sumpahing prajurit kudu ngayomi marang kawula lan sumpahing prajurit sak wayah-wayah diputuhake negara kuwi kudu tumandang gawe Jajeng. Kula mangertosi jejering prajurit menika pancen kados ngaten nengenaken kalian kewajiban ngiwakaken dhateng keluarga Kang Mas. Yo kene slamu uwel, yo kene slamu apot, yen garwamu wis minangka tinimbalan marang negara ngrungkepi bumi kelahiran Jajeng Mertaraga. Kang Mas Ronggolawe. Ana Pangapunten ingkang kathah. Kula badhe matur balangga wonten ngersa dalem. babagan apa Mertaraga? Jalaran menapa boten sekeca raos manah kula sakjroning tikang dinten menika Kang Mas. Tikang dinten menika mripat kula tansah keduten kemawon. Jare pengin sepuh kala wau menawi mripat tansah keduten niku wau badhe nandhang sungkowo Kang Mas. Dadine tramutan sah keduten. Ngendikaning pini sepuh pujangga yen ana mripat keduten bakal nandhang sungawa. Ana sakjroning wismu kuwi ana kang bakal tumekaning pati. Apakah aku anggap perang bakal tumekaning pati Jajeng? Boten Kang Mas. Boten menika. Banjur Tan malih boten namung mripat kula ingkang keduten Kang Mas. Pingit dalu kula mangertosi jaling pendak. Menika mancing wonten wisma. Wonten ing Kadipaten Tuban Kang Mas. dalih putri. Dalem pendak kula wae menawi mlebet wonten ing pitaleman. Menika badhe nandhang sungkawa lan badhe wontenaken prawana Kang Mas. Dalih putih kamancing ing wisma pedalem. Ampun Kang Mas. Yen ngono Jajeng. Aku bakal temukaning pralaya. Boten kuwi Kang. Aja kukontuan babakan dalih putih kang mancing wisma pedalaman. Aku prajurit. Aku kuwi satriya ning Kabupaten Tuban. Aku prajurit Mojopahit. Aja nganti alo ing kawula Tuban. Kae lho,
Pati Ronggolawi. Kae getih wedi mati ora wani mati ing palagan. Wonten menika ingkang kula kersakaken. Kula kepenginaken keluarga Tuban menika tasih utuh. Panjenengan tasih gadhahi putra ingkang badhe panjenengan kula bentahi kalsae kula boten saged mepisahaken panjenengan. Ora. Aku bakal nggoni darmaning prajurit. Aku bakal mati ana ing palagan peperang. Prajurit mengambil. Dawake wong Sopati supaya mangarsa. Wong Sopati. Dawuhku marang sira. Bedolen song-song Tunggalaga soplangkan. Tukan dengan Pati Ronggolawi jimat sihokok dan kula. Boten ateges abdi dalem mansai dawuh panjenengan. Nanging menapa panjenengan menika kalibriyan Babagan opo wong Sopati. menawi song-song Tunggalaga kuwat saking rangkanipun ateges Tuban badhe brupuh. Ora wong Sopati. Tuban ora mengegulke song-song Tunggalaga. Ning kawula Tuban, satriya Tuban, prajurit Tuban. Aja kowe mengegulke song-song Tunggalaga. Nanging sumaing prajurit kang bakal ngrungkepi Kabupaten Tuban lan Mojokerto. Menika sampun dinundrat lan Jawata. Sang Sinopati. Mula sepisan meneh dawuhku marang kowe. Tindake. Panjenengan mati saking palagan dinten Ojo sira tawan-tawan tangis. Nanging kabeh pasrahke marang Jawata kang akarya jangkes. Wong Sopati, Panicuk kula. ya kene kecambar anggon nindake pakarya. Kula boten bawa bedol song-song Tunggalaga. Dadi kowe ora kuat. Dadi yen ngono kudu garwamu dhewe kang cumang. Wong Sopati, song-song Tunggalaga wis ana ing tangan. Mara gake tamana. Sian. Anggun netesake. Kowe garwa kang pangesta. Kowe kang tak pasrahi kula wendang parang citra. Aja kebangetan anggun netesake wasna.
Senopati Kanjeng Adipati Ranggalawe madeg perang orang-orang mandala itu hari mboten menang tartamtu badhe gugur wonten ing panegan nanging Jukula titi wedasan menika nembe kemawon garipine sepuh kula gadhe kapitayan menawi anak kula ing samanginipun badhe lair mijil putri menawi toh samangke kula gugur wonten ing palagan kula nyuwun kanthi sanget dhumateng Dara Ayu Mertraga menawi ing samanginipun anak kula lair mijil kakung nanging menawi anak kula lairipun mijil putri mangpari jiwat asma Sri Kuning mohon pamit Dadi sliramu to iki mau tumuju ana ing papan kene. Lah lagi ngopo to kok sumusul marang ibu? Ana kekarepan apa, Nak? Kanjeng Ibu, Kepiye nggih? estunipun karaya-raya kula sowan dhateng ngersanipun Kanjeng Ibu. Kula menika kangen sanget kalian Kanjeng Ibu ugi ingkang Rama Kanjeng Ibu. Oh, dadi kapang karo Rama Dala ibu. Menika Kaya leres saben Kanjeng Ibu. dina lak sliramu tansah tak kanthi. Kepiye kewajibanmu wis padha rampung kok sumusul marang ibu to? Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu, Kepiye nggih? ning menapa Kanjeng Ibu kok muwon? Ora, ibu ora muwun kok nggih. Ampun goro lho Kanjeng Ibu. Tenang, ibu gak nangis. Iki mau ibu lak yo resik ana. Iki mau to sanggar pamujane ramamu, njur ibu iki mau klilipen lho. Duh Kanjeng Ibu, mbok panjenengan menika sampun goroh dhateng putra kekalih menika. Jalaran putra kekalih menika sampun wonten ngersanipun panjenengan dalem. Nanging bilih menapa panjenengan kok tawang-tawang tangis Kanjeng Ibu? Ibu, wonten menapa to sejatipun? Ning menapa Kanjeng Ibu? Tak tutup-tutupono mesti sliramu bakal mojoke marang ibu. Yen iki dina ramamu tumuju ana ing Darmaloka. Perangi warang murupis meminak jinggu. Dadi senopati ana ing Majapahit. Kula sliramu Dala ibu tak jaluk ayo padha bebarengan nyuwun wonten ngersane yang witi supaya ramamu iki mau kalih sambi kalorano alanan sawiji apa-apa ya. Yen ngoten Kanjeng Rama menika tindak peperangan wonten Kadipaten Blambangan. Pancen kuwi bener nggih. Duh Kanjeng Ibu, yen menawi ngoten kula nuwun pamit badhe ndherekaken Kakang Rama Kanjeng